mangsa ana mbok randha kang kagungan putri kalih. Sing setunggal yaiku bawang abang lan sing nomer kalih yaiku bawang putih. Bapane bawang putih sampun seda. Mbok randha kang duweni asifat ala. Bawang abang kan duweni asifat ala. Bawang putih kang duweni asifat becik. Ayah, ojo ninggalke aku. He bawang putih, awakmu gelem ta melok aku? Nggih, Bu. Bu, bawang putih niku kan tumut kali awak dhewe. Yok napa lek didadekno babu ae? Yo lek ngono ibu setuju. Ben dhek ae sing ngerjakno tugas omah. Hei bawang putih, awakmu nak kene iki melok umbah-umbah kono lho. Umbah nopo, Mbak? Iki lho, sampean umbah sing bersih. Sampean umbah kabeh. Awas atene gak bersih yo. Ojo lali engko nek mari goreng panganan yo. Sakne ya iki. Loh, Bu, iki lho ana iwak. Ayo digoreng ae digawe mangan dino iki. Loh, bukane iki iwake bawang putih yo. Alah rapopo, gak ngarah. Areke ngerti. Ya wis ayo. Enak yo. Nggih, Bu. Loh, Bu, kok dipangan? Alah apa sih kan iki mek iwak. Emange ana apa ya mbek iwak iki? Wes lah. Mesakne awakmu sepurane yo durung saged njogo. Sapa sing ngandhut tanduran iki lan sing jebol bakal kabira rabut. Kula pangeran. Nggih pangeran, bawang abang sing nandur tanduran iki. Coba sampean jebol. Aduh, Nduk. Ayo, Nduk, kok iso sampai tiba? Coba bawang putih sing jebol. Bakalan iso Bu. Mbah, sok-sokan. Akhire pangeran lan bawang putih urip bebarengan selawase.